Bareng Santana musik di sini ada Vivi Rias pengantin. Sayang piye sayang? Ya ampun. Ajak ya. ketemuan yang Karang Talun ya gas ae lho. Sing endi milih sing ndi? Aku sing ireng lan. Ketake iku lezat kabeh banget gak sing sih? pinggir tengah apa sing paling kene? Iki ya sing pinggir dhewe kudu gedu. Oh, apa sing topingan kae dagangan kuwi lho. Jenenge sapa Mas? Heeh. Lili jenenge Lili. Mas Lili. Iya ya Allah. Mas Lili. Lili. Halo. Bah kowe. Ayo Mas. Ayo Mas. Cedetan sajroning ati. Depan lontong saya marah ati. Matur suwun. Aku kowe dirwa. Aku lare nang gubuk asmara. Santana musik. Ayo goyang Bu.
sing ngajeng mriku. Kok jenengan ningali mawon mboten mriki, Pak? Ya Allah, Siti. Lah yo, kok mau ndak ngipi karo aku lho, Pak? Malah kira-kira sampean gak joget mriki. Gak ngerti piye, Bu. Lah yo. Lah, ayo, Kak. Ayo bawanya dari Tangerang ke sini, bisa ke sini. Heeh. Ya, ayo catetan. Heeh. Catetan sajroning ati. Saya merati. Kebekas rumah sampon. Ini tadi ibunya minta request